Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga pundi niki? Pundi Gresik. Manunggal Musikan Jombang. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah ugi sedaya perangkatipun.
Tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek, ugi Bapak dan Ramil. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi anoman. Oh, bu. Cerita wayang Jawi Praja Langka Diraja Rahwana Raja gawe geger nyolong sinto anoman cancutung mandang nyaleng kowo jadi awu kobong gede jirone projo Nggih, lagu pertama Ano Mangen Nobong sampun kula layani. nggih Nggih, wilujeng dalu Mas. nggih wilujeng dalu ning menak Wulandari Jenengan langsung gercep nggih. cekatan pokoke Nggih. nek oleh sampinge dirimu aku cekatan Oh, ngoten nggih. nek oleh belakange tren niku aku lemot Lek ngoten benjing kula taruh samping mawon terus. kalau ada setane tepatnya nggih no matur nuwun dumateng masyarakat Manunggal ya Manunggal musikan. musikan Jombang Nggih, kula semerape musikan ngoten Mas. Niki termasuk wilayah rumai LBWJ Nggih. Padepokane LBWJ Tetanggae LBWJ. Griyane Abah Dudi Purwanto Nggih, matur sembah nuwun. Tiang warga mriki nggih semangat sedaya sing ningali nggih full banget niki Mas. nggih Nggih, pun lali dalane rada minggir ben boten ketabrak ibu bapak. heeh Nggih. nggih no Nggih Mas. DHC Audio dalu niki kerja bareng Kalih sinten? ARJ Audio ARJ Audio, matur sembah nuwun. di sebelah kiri panggung itu. Oke, ini yang ada liftingnya ini ya Mas. Terima kasih kerjasamanya dengan THC Audio. Fortuna Terima kasih. Lifting juga
kerja bareng karo sapa mangko lali. Sinten Wis wau. pokoke ana tambahane lah dari Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, alhamdulillah Mas. Nggih. Sajake kula lirik jenengan nggih juga baru. Lo ngenyek dirimu. Aja rame-rame. Nggih. Durung lunas. Loh, tapi wis tak TE. Lho aja diwarak-warakno. Wis tak TE Cita. Ayo, nggih. Cuma izin merambat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih monggo langsung nggih mawon nggih Mas nggih. Kula Langsung aturi minggah ugi Bapak Kepala Desa. dipersilakan. Nggih. Menawi ngersakaken lagu campursari monggo Bapak Kepala Desa manunggal ugi Bapak Kepala Desa Bapak Tono. Atau Pak Sutikno. Kula semrape Bapak Tono pokoke. Iku nama pribadinya. Nggih, mau tak omongi Mas. Pripun? Aku sedina iki mang golek IPM Pak kok urung tumon. Pokoke lek kena bojone Didik entek kuwi iku. Monggo panjenenganipun Bapak Kepala Desa manunggal sesarengan kali Bapak Sutikno. Nggih. Kula aturi minggah dan sasana panggung Budi Wijaya. Semoga Bapak. Nggih monggo Pak. Yuk delemu support Mas. Sikap. Yuk. Yuk, yuk. Oke, monggo. Nggih. Waktu dan tempat saya persilakan Bapak. Niki nek mboten ditemani kancane kurang serem. Oke, injek klinya Bapak. Lah nggih. Toleh. Kita undang Bapak Sutikno Hadi, Nah, Kepala ini. Desa Ngusikan, Lah. Bapak Camat Ngusikan, dan Monggo, Bapak Bapak. Arifin, Kepala Desa Ngampel, mohon untuk penghormatan naik panggung. Terima kasih. Dipersilakan semoga. Semoga untuk Bapak Lurah-lurah. Bapak Kepala Desa Sutikno, Bapak Monggo. Kepala Desa Ngampel monggo. Monggo. Ayo Pak aja ngombe kopi ambek meringas-meringis ae. Masa rada susu. Dan juga Bapak Kepala Desa Kedung Bogo, mohon untuk naik ke panggung. Bapak Nyaman, terima kasih. Alhamdulillah pun munggah Mas. Niki, Iya monggo. kecek nggih. Nggih. Niki sing pinter gandang musikan ya. Nggih. Niki dikon gandang terus mawon ya. Aku repot jane nek Bapak iki sing munggah mesti lapo. Lapo. Musuh dalam Mek pengen ngentekno iki lho sing sebelah kiri, sebelah kanan, belakang iku.
Aku Tak sing incer joget. pokoknya sing iku. Nanti persiapkan lagunya apa? Tenang Bu. Pripun Pak? Sejuta cinta. Sejuta cinta. Kalian niko. Nah, oke. Ye, monggo. Nek kowe. Nomor wis kok nyanyi melarat sak kalah. Pokoknya sampean daerah kene tok khusus sampean. Ngusian dan sekitarnya. Yuk, sejuta cinta. Tak saiki tok tak kena. Sak lumahe jagat iki mung sira sing tak tresnani nganti sak bedhae ngebumi eno tetep tak obati Jawa Timur tak obati Jawa Tengah tak parani orang kari nanging ra ono sing ngerti yang sayang sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta tuh rindu rinduku 100 rindu tak ayu sok kapan bisa ketemu wong ayu kok enggal bali undangan tansah ngenteni cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta sak lumahe jagat iki mung sira sing tak tresnani nganti sak bedhae bumi sira tetep tak obati Jawa Timur tak obati Jawa Tengah tak parani Jawa Barat ora kari nanging ra ono sing ngerti sayang sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta duh rindu rinduku 100 rindu tak ayu sok
kamu. Wong ayu po enggal bali, pon kakang tansah ngenteni. Cinta-cinta aku cinta, cintaku sejuta cinta. Sejuta cinta. Wes seriji kek. Kok gelis ya Pak? Lurah nunggal kon nyanyi. Pripun gatosan nggih monggo. Nggih. Ini yang diminta apa selanjutnya? Yang diminta apa Bapak? Napa? Hah? Indonesia Raya gurung wayahe. Pripun Mbak yang diminta apa iki? Wah, camat iki lho njaluk. Apa koyo apa? Lagu itu ya. Apa jenenge? Apa lali? Hah? Gala-gala loh. Napa? Ayo apa? Cecak rawane ta? Ninggal katresnan. Ninggal ngono. katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Nyanyi Pun malah. lali Mas Hambrip dikasih ketatuk. Nah, itu. Oh, seneng. Iku ciri khasnya Budi Wijaya soalnya. Ketatuk. Oke. Nggih. Gini untuk yang sudah saya terima atensinya sabar nggih. Oke. Kalau saudara-saudaraku nanti kalau ada waktunya saya baca. Ya, di saya juga ada. Monggo. Yuk, monggo. Ninggal katresnan. Terima kasih. Ninggal katresnan. Wes, Bapak, dah jemut-jemut. pripun? Sampun? Wes, dah jemut-jemut. Loh, esik ping pindho Pak, durung ping 3 lho iki. Manuke durung manggung, Pak. Sampe lebokno kurungan. Lho lah iya. Senengane cucak rawa. Ya, cecak rawa Tugas. Lho kan iki ping pisan gak koyo ping 3 Mas Jono. Wis turutono timbang porek. Nggih, kapan maneh? Heeh, kapan maneh digarap. Duwe lurah-lurah kok tangan jejek cek hari cik. Nggih. Duwe durung kalung lho. Durung entek golek modun. Kok Kata-kata penak. kata-kata itu lho seneng kok. Ayo. Manuto, Pak. Cek nang licik. Penak manuto aku. Monggo, yuk dulu cicak. Lah, Barangkali ada yang lain dari Aja. Bapak Panitia, ibu-ibu, ibu-ibu, kakak, monggo. Dia Ditawani monggo. nih. pripun? Boten enten. Ibu, ibu. Nggih, pripun Ibu PKK mumpung pinanggih. Nggih. Heeh, Nggih mboten enten malih lho nggih. Pompong sakniki. Dari Bapak Panitia barangkali mboten. Ini ada surat dari Abah Didik mintanya Lilo. Bapak Didik Asam Gede. Asap gede. Ini juga dari Sabu Marmoyo. Marmoyo, Mintanya Mutiara. Mutiara. Asih. Namun juga Monggo. yang dari bawah neng Sabu Aje. Gunung Kelut seperti biasa yang diminta Gambang Kiwo. Gambang Gitu, Bu, Kiwo. terima kasih atas kehadirannya. Anjir. Juga
ada request lagu Aku Tak Butuh Cinta. Aku tak butuh cinta mas, butuhku cuma uang saja. Mulai ya, dari Sabu Biru. Terima Sabu kasih. biru, matur sumpah nuwun. Sabu Saudara Budi Wijaya. Juga dari Pak Radi grup Sabu Kabuh neng J, Bunga Bahagia bunga bahagia. yang diminta lagunya Bojomu Tak Silie. Bojomu tak silie. Satu mawon ya Pak. kok Juga senengane warung nyilih, tendol ayo. nggih. Ada juga warung tendol nggih matur sembah nuwun. Sabun demikian ikan Oke. sabun saya baca. Lanjut monggo pripun. Apa dulu nih mas? Oke, monggo. Kalau nanti di acara ini nggak bisa tercapai ini, nggak bisa dilayani, maka acara bedayan serba-serbi. Haji. Informasi dari manajemen, kalau nggak ada yang dari Bapak Panitia nggak ada yang naik, tinggal satu lagu waktunya. Oh, J. Saya cuman, nah, monggo ditentukan. Tinggal satu lagi. J. Tetapi kalau dari Bapak Panitia atau dari perangkat dusun, monggo. Yuk, yang mana Delewung? Ada Gambang Kiwo, ada Tak Butuh Cinta, juga ada Bojomu Tak Silie, gitu. Ada Lilo juga. Di opio ketemu nih. Gambang Kiwo. Kak. Napa niki? Ada Mutiara, ada Gambang Kiwo, ada Tak Butuh Cinta, ada Warung Tenda. Bojomu Tak Silie. Selamat malam Bu Suli. Bu Suli Gunung Pucangan. Bu Suli atau Bunda. Wow, kula pun disawer Om Jono. Oke. Pun disawer. Nggih. Mungkin dibalekno tagak iki lho omah iki. Oh, Yuk, Delewung Sumet. nggih. Ada kakinya menanti hatimu di saat ku pergi. Hanya bunga mimpi. Zem Jono, Nggih, pripun iki? nggih terakhir. Terakhir nggih. Nggih, niku. Lagu terakhir. Nggih. Oh, nggih. Disuruh manggil untuk bapak aku. Oke, kita kasih kesempatan tinggal satu lagu. Ini yang dari- terakhir nggih Mas nggih. Nggih. Yang terakhir. Satu lagu terakhir nggih. Satu lagu lagi. Monggo. Kandhani lak kandhani ya. Mangga. Mang mboten gelem munggah, saiki wis kadung panas. Munggah. Awane sumuk soalnya. Kena Bu Suli. Kena Bu Suli munggah niku wau paling. Bu Suli. Nggih. Bapak Awane aku. sumuk no, soalnya merah. Ini yang diminta apa, Pak? Yang diminta apa? Cuma kamu. Cuma kamu. Bola. Awas.
tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji ning aku sakwise ngrampungke urusanmu. Tak tekadke Mas yo ora tahu ngalami adem minus siji masa ora ditemoni janjiku mung pingin kepisah ben negara angin gaya tresnamu rasane wis ra mungkin wis sedo semenjak jarak teko biyen sing tau tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani zaman susahmu yo awas ya Budi Wijaya senenganku Matur semanuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank